Naroto, kung pang di ko yung kangataw, yayi guru kepala kinggari, anak kami sidik, panun dalisan, kunapikanti rajuang ini pun suman kakang, iya, habis saking pakai itu nih pun adik guru suman pulau buat wonten rumpito nopo sembah sulung kenang mugi kunci, pulau kunci saya buat jimat, pulau sering kena proyek kita, jadi buatan kirang proyek sumanipun ingkang raka sidik pangdal-dal wontenipun kalenggan menika paduka kula tinggale suwanana kayangan kula badhe nderek pitaken iki perkawis menapa golekno plastik ngarani kok kayangan Mangkunegara menapa wonten pendeta ingkang manurut ingkang miwak persa ingkang mawa cahya kekiranganipun menapa di paduka ratuning dewa adilipun tiyang pitaken sampun dan wontenipun tayangan ing titik kalenggan menika ketaman gara-gara jalaran titah Marcapada ingkang wonten pathuk panjen bapa kateran badhe ngawontenaken pangruwatan. Mbok menawi karang pomahane wonten getih kang cinilung balung kang tinumpuk ata kajeng madhang nyuwun wontenipun Gusti ingkang kawasa amrih anggenipun bali griya wonten ing pathuk panjen sageta lestari widodha boten wonten rubeda menapa-menapa tulus ingkang tandur murah ingkang sarwa tinuku pinanjang umure lumintur rejekine miwah adem ayem slaminipun anggenipun bali griya wonten ing pathuk inggih mugi Gusti ingkang Maha Kawasa ngijabahi panjenenganipun Bapa Kateran sepisan menika kaping kalih kanca pati menika njebolaken bekakat pawon ngrisaken bekakat pawon dan sendang penghormatan nyuwun wontenipun Gusti ingkang Maha Agung mampir sedaya pinanggih widodha lestari boten wonten beda menapa-napa inggih Kakang estaken dawuh sepisan menika kaping kalih duk nalika paduka cangkrama ameng-ameng kaliyan ingkang garwa lajeng paduka nandhang kasmaran temah ngaten ndhawuhaken kama tiba ing segara kegadaan kamanipun adi guru dados denawadi kamanipun adi guru duk nalika semanten badhe minggah dhumateng kayangan pinanggih kaliyan paduka yayi guru inggih kula ingkang badhe tanggal jawab perkawis menika Kakang nggih nyataken dawuh kula ingkang sowan menapa menika kayuwangan Tinjumaya ya bener iki kayuwangan Tinjumaya lajeng paduka sinten jeneng ulun ratu ning dewa bebisik ulun Sang Hyang Bathara Guru ya Sang Hyang Bathara Manik dewa menika weruh sadurunge dumadi pancen dewa weruh sadurunge winarah yen dewa weruh sadurunge winarah kula badhe nderek pitaken takon perkara apa kula menika putranipun sinten ingkang dados kekasih kula sira ki putra ulun pribadi nadyan dumadimu saka kama kang salah inggih lajeng kula pinaringan tetengel sinten gandeng sira putraning dewa nadyan dumadimu saka kama kang salah ndak paringi tenger Bathara Kala inggih Rama Guru piye gandeng weteng kula luwih gondang kula ngelak kula badhe nyuwun pangan wong sanipun Kanjeng Rama yen sira nyuwun pangan aku tak paringi pangan kula golek menungsa kang nandhang sukerta ya menungsa kang dadi sendang penghormatan cirinipun kados pundi wong kang dadi sendang penghormatan cirine ngene dados pundi yen titah Madyapada ndarbeni putra siji lamun lanang jenenge ting-ting kebanting nek lanang ting-ting kebanting yen wadon ting-ting lumunting niku dadi sendang penghormatan tangane Bathara Kala iya ana maneh nggih yen titah Madyapada ndarbeni putra loro mongko wadon kabeh jeneng kembang sepasang nek wedok kabeh kembang sepasang nek lanang kabeh uger-uger lawang yen lanang wedok dana dini iya nggih Bathara Kala menika nggih manungsa ingkang dadi sendang penghormatan bener ana maneh yen titah Marcapada ndarbeni putra telu mongko kang wadon ana tengah mbarep kelawan ragile lanang kuwi sinebut sendang kapit pancuran
sendang kapit pancuran kosok baline yen sing lanang ana tengah mbarep kelawan ragile wadon tegese pancuran kapit sendang inggih Rama ana maneh dadi pangan mungger yen titah Madyapada ndarbeni putra papat mongko wedok kabeh jenenge Sarimpi lamun lanang kabeh Sarimbo niku nggih sendang pengruwatan iya nggih jajar kala ana maneh kados pundi yen titah Madyapada ndarbeni putra 5 cacahe mongko lanang kabeh jenenge Pandhawa yen wadon kabeh Pandhawi niku nggih menungsa ingkang nandhang Sukerta dadi sendang pengruwatan iya jajar kala ana maneh kados pundi yen titah Madyapada ndarbeni putra 5 mongko kang siji wadon tegese Pandhawa uncal-uncal niku nggih panganipun Bathara Kala panganipun Bathara Kala dadi sendang pengruwatan ana maneh yen titah Madyapada nganti nglairake punang Jabang Bayu ana tengah dalan kuwi wong boga sampir kuwi ya pangane Bathara Kala kathah sanget pangan ingkang dipun paringaken kula mila saking menika Rama keparenga kula badhe tumurun dhumateng Madyapada golek menungsa kang sendang pengruwatan dadi pangane Bathara Kala iya Bathara Kala duga-duga digawa ngati-ati aja nganti keri di guru kula Kakang napa sampun dipun penggalih kanthi wening ngati anggenipun dawuh dhumateng jajar kala kados pundi anggenipun aweh pangan dhumateng jajar kala kados pundi Kakang kula mirengaken tak jajar kala diwehi pangan marang yang Sang-Hyang Bathara Guru kon goleki menungsa kang nandhang Sukerta ya menungsa kang dadi sendang pengruwatan dene cirine yen titah Madyapada ndarbeni putra siji lek lanang jenenge Ting-ting Banting lek wadon Ting-ting Lumunting lek lanang wadon jenenge Danadini lek wadon kabeh Kembang Sepasang lek lanang kabeh Uger-uger Lawang kuwi pangane Bathara Kala mekaten pancen kaluhuran Kakang yai Bathara Kala niku ra buta inggih Bathara Kala pancen buta menika jarwa dosaipun ngebut ora tata nggugoni butuh dadine buteng watake buta ora ndirasa kamanungsan mbuh kuwi wong dadi sendang pengruwatan mbuh ora nek sing wigati buta menika nadah para mangsa para kawula mangke telas tiyang Madyapada yai telas tiyang Madyapada munggah dhumateng Kahyangan klebu para dewa dados mangsane Bathara Kala dadi ndi mangke duh Kakang menawi mekaten anggen kula dawuh dhumateng jajar kala menika lepat boten lepat nang kurang bener lajeng prayoginipun iki ngaten kula gadah wawasan lumahing bumi kurping langit niku sing diajri Bathara Kala niku namung dalang sejati mila padha kedah ngutus salah satunggaling para dewa kinen dadi dalang sejati sinten Kakang sing pantes dadi dalang sejati kula awas namung Bathara Wisnu ingkang pantes dadi dalang sejati menawi mekaten padha timbali Bathara Wisnu Kakang pinurih sowan wonten Kahyangan nggih ngestaken dawuh Dik Nah niku Bathara Wisnu sampun sowan borong anggenipun paring dawuh inggih Kakang ngestaken dawuh bekti kula pukulun iya Bathara Wisnu tak tampa pangestu tanpa ana inggih kula pundi saengga jijimat wonten napa kula katindalan sowan wonten Kahyangan napa kula luput yen luput pidana napa ingkang badhe dipun patrapaken dhumateng titah Paduka Bathara Wisnu sira luput munggo ing Kahyangan lajeng ana pakaryan kang luhur kang mbok tindakake pakaryan napa niku sira dadi dalang sejati tumuruna marang Madyapada ana ing pathuk Panjen sawana ana daleme Bapa Kateran ing kono bakal ngenekake pangruwatan inggih lan kanca pawestri nalika semana
ngrusake bekakas pawon sunana sani Gusti Kang Maha Kawasa mamrih nggone omah-omah ana ing Pathuk Panjen aja nesambe kala apa-apa. Lan tebah ana karang pomahane mbok menawa ana getih kang cinilung balung kang tinumpata kang suladang sunana sani Gusti mamrih nggone omah-omah ning Panjen aja nesambe kala tulus kang ditandur murah kang sarwa tinuku pinanjang umure lumintur rezekine mimah adem ayu selawase nggone bali griya ana Panjen nggih nyataken dawuh lan aja nganti lali kados pundi nganti Kakang Semar inggih awit kuwi jimat sing ngucap pusaka kang ndarbeni nyawa ya kuwi danyang tanah Jawa nggih pukulan ngaten kula badhe tumurun dhumateng Madyapada sowan wonten dangun Bapa Kateran ing Pathuk Panjen iya dan sejati tumuruna nggih yo tambahan pangestu pukul tak pangestoni di guru kula Kakang kula badhe memanuki lampahipun dalang sejati anggenipun Murwakala wonten ing Pathuk Panjen danipun Bapa Kateran inggih sak pengkeripun ingkang raka kayangan sampun rubeda niki sewang-sewangan Kakang sewang-sewangan di Bathara Wisnu sampun rawuh. Iya, Kakang. Saking pundi? Aku tininggalan sowan ana kayangan. Saking ngersanipun Sang Hyang Bathara Guru. Iya, Kakang Semar. Ditukani napa? Ora, Kakang. Aku ora didukani. Lah nggih, nek didukani luput sampean napa? Napa diparingi ganjaran? Yen diparingi ganjaran labuh-labet sampeyan mungguhe kayangan napa? Kakang. Aku ora didukane lan ora diparingi ganjaran. Malah aku supaya dadi dalang sejati, supaya Murwakala ana daleme Bapa Kateran ing Panjen Pathuk, ing kono bakal ngenekake panggerwatan. Aku kang tinanggenah nebahe karang pomahane mbok menawa karang pomahane ana getih kang cinilung balung kang tinumpata kang sumladang, aku kang winang genah nyunake ana sani Gusti Kang Maha Kawasa, Kakang. Oh ngaten. Inggih didalang etaken dawuh. Sing bener niku kok mboten kok Murwakala. Piye Kakang? Murwakala. Murwakala. Iya Kakang, merga tembung Jawa niku pancen angel. Beda-beda lengunekne lirih karo bantere niku beda rasane. Upamane piye? Upamane ngaten. Tembung aduh niku nggih werna-werna. Monggo sampun sak aduh. Aduh ana sing lara, ana sing penak, ana sing gumun. Niku pun beda rasane. Iya Kakang. Mbah biyen niku paring dawuh. Besok paribasan tunggak jarak merajak tunggak jati mati ela-elu wong tuwa. Wong titah marcapada wong Jawa karek separo, Cina Londo karek sejudu, aji wong edan tinimbang wong waras. Niku pun kanyatan. Lho, kok kanyatan piye? Yang riyen tak paling dawuh to. Ela-elu wong Jawa karek separo, Cina Londo karek sejudu, aji wong waras katimbang wong edan katimbang wong waras. Lho kok aji wong edan timbang wong waras? Zaman riyen nika tak berkelakon to, zaman nomor riyen nika. Lah aji wong edan timbang wong waras. Kok iso ngono? Lek wong edan digugu, ditakoni, lek diomongi wong waras mboten digugu. Niku zaman riyen nika. Mula disanepake aji wong edan tinimbang wong waras. Oh iya Kakang nggih. Kok kandha jarene ela-elu wong Jawa karek separo, Cina Londo karek sejudu. Wong Jawa ora malah akeh to Kakang, kok karek separo piye? Lho, iki ngaten. Kudu bisa mikir. Apa to sebabe mbah-mbah biyen kok paring dawuh. Wong Jawa karek separo, tegese kok mboten wong Jawa. Nek sing jenenge Jawa niku kira-kira enten separo napa mboten sakniki? Kula tak takon. Iya Kakang. Coba nek jaman biyen, jaman cilik-cilikan kula.
Wong Jawa niku nek jenenge anak niku nganggo jeneng Jawa. Upamane piye? Upamane ngaten. Ana bocah laire dina akad, lek lanang jenenge Katena, Katimin, Kateran. Niku akad laire. Oh, ngono Kang nggih. Lek wong wedok laire dina akad niku Katemi, Katijah. Niku jeneng Jawa. Iya. Sakniki nek mboten enten sing jenenge ngoten niku. Wah, jenenge niku dawane ra ilok-ilok. Jobi, napa enten sing jenenge Jawa ngoten niku. Mula disanepake wong Jawa karek separo. Iya, Kakang. Malah lek wong Cina karek sejodo, malah wong Cina niku nganggo jeneng Jawa. Lah kok ngono? Nggih to. Jawa, wong Cina niku riyen niku anggo cing-cing, anggo ing-ing. Lho niku jeneng Cina mbiyen. Ning sakniki jenenge Waluya. Lho, enten. Niku jeneng wong Jawa dingge Cina. Iya Kakang nggih. Mula disanepake wong Jawa karek separo. Iya. Tangga kula niku nggih ngaten. Piye? Gen eling-eling. Niku genjo lali nganggo jeneng Jawa. Upamane piye? Upamane ngaten. Anake niku 3, wedok kabeh. Sing barep niku jenenge Tuti. Piye kuwi? Mergo lair niku sami kali jati. Gen gampang niku ngeling-eling. Oh iya. Terus sing nomor 2 niku nggih wedok. Jeneng sapa? Jenenge Tumbu. Mergane lair sami kayu jambu, menurut jenenge Tumbu. Sing ragil niku nggih wedok. Lair sami kayu jeruk. Jeneng sapa? Tuminem. Kok beda karo dhuwure lho nggih ngoten. Wajibane wong tuwek niku mung 3. Siji nenenge anak, 2 nyekolahne anak, 3 rabekne anak. Iku pun cukup. Ngono Kakang. Niki teng pundi to? Murwakala ana desa Pathuk, daleme Bapak Kateran. Oh nggih, monggo kula dherekaken ki dalang. Ayo dereken aku Kakang. Jebul titik pangan sing diparingake kelawan jajar kala. Menungso kang dadi sendang pengruwatan, menungso kang nandhang Sukerta kabeh dadi pangane Bathara Kala. Anak siji lek lanang ting-ting kebanting, lek wadon ting-ting lumunting. Kuwi pangane Bathara Kala. Anak 2 lek wedok kabeh jenenge kembang sepasang. Lek lanang kabeh uger-uger lanawang. Lek lanang wedok dana dini kuwi panganku. Jajar Kala. Lho kowe iki sapa? Aku dalang sejati. Lah kok ngerti marang aku kowe? Apa dudu dalang sejati kok ora ngerti kowe? Kowe jenengmu ra Bathara Kala to? Ning dumadimu saka kama kang salah. Kowe putrane Sang Hyang Bathara Guru. Ora bener to? Iya pancen ngono. Kowe mang metaswan ana ngersane wong tuamu njaluk pangan. Diwene pangan kon goleki menungso kang nandhang Sukerta, menungso kang dadi sendang pengruwatan. Rak ngono wong tuamu. Iya pancen bener. Nanging ngertenono Bathara Kala. Nadyan dadi sendang pengruwatan, menungso kang nandhang Sukerta. Yen omahe wis diruwat lawan dalang sejati aja pisan-pisan wani ganggu gawe. Yen wani ganggu gawe siku kelawan Gusti ingkang Maha Agung ora entuk pangapura selawas murid. Dalang sejati piye? Aku tak takon. Takon apa? Aku geleman oleh parentahmu ning aku ndarbeni panyuwun. Panyuwunmu yen bisa merdekake. Aku saguh dadi andhamu mbok perintah apa wae manut. Ya, coba takono tak wangsuli. Tulisan Hana Caraka Data Sawala padha jaya nyamaga Bathara kuwi tegese piye? Ya. Bathara Kala piye? Aksara H kuwi tegese hurip. Aksara H kuwi hurip. Aksara Na kuwi nur. Aksara Na kuwi nur.
aksara ca kuwi cahya aksara ca cahya aksara ra kuwi rasa aksara ra kuwi tegese rasa menungsa urip kedunan nur cahya kelawan rasa nur cahya lawan rasa rasa iki diperang dadi telu apa wae kuwi rasa njaba rasa jero rasa sejati rasa njaba rasane badan padak contone ngene kowe sandung sikilmu metu getih rasa lara kuwi rasa njaba lek rasa jero ana panggilan batin lek rasa sejati ana tengahing manik ning dudu manik mripat manik itu jalus alus itu samar samar itu elok elok itu tegese gaib piye Bathara Kala wangsul aku bener apa bener iya dalam sejati takone yen pancen wangsulmu kabeh bener memang kondo yen aku bisa mangsuli kabeh pitakonmu wis aku dadi reh aku dadi andaku terus Data Sawala padha jayanya moga Bathara piye besok tak terangni sok kapan kuwi tak jane wong ngruwat neh mulo sewang-sewangan aku bakal ngruwat kala ana dalem Bapa Kateran sewang-sewangan ya lan sejati kaya ngopo tontone ana daleme Bapa Kateran nggone Murwakala Pak Krudukan Mori aku kula ingkang sowan paduka sinten kula dalam sejati utusane Sang Hyang Bathara Guru kula ingkang hamengku gati ingkang gadah griya Bapa Kateran kasinggihan menapa inggih panjenengan badhe ngawontenaken pangruwatan kasinggihan Ki Dalang mila paduka kula suwun rawuh wonten griya kula nyuwun tulung kaliyan paduka tebahe karang poman kula mbok menawi wonten getih kang cinilung balung kang tinumpuk utawa kang sumadang padha kesuwunake wonten sanipun Gusti anggen kula imah-imah wonten panjen mriku saged widodo nggih kula namung menungsa lumrah titah sawantah boten benten kalian paduka namung wonten nunen ngaten terus pundi Ki Dalang apike merga kulina mandine merga percaya uger paduka percaya laris sing batin Gusti badhe ngijabahi badhe ngabulaken namung kula kinarya lantaran kanggo syarat kanggo srana nggih Ki Dalang ngestaken dawuh menapa tata kaliyan Hyang Murwakala sampun mangertos gandeng kula dereng mangertos keparenga kula badhe nderek pitaken tata carang Hyang Murwakala kadosa pundi inggih Kakang Semar kula coba aturna langsane Bapa Kateran nggih niki ngaten Bapa Kateran piye Kakang tata caran Hyang Murwakala sepisan kedah ngawontenaken cok bakal iya Kakang Sekar Taman iya Toya Sanga iya Kakang miwah sesaji ingkang boten sekedhik cacahipun begagas pawon sedaya menika dados syarat anggenipun Murwakala Ki Dalang sejati wonten dalem jenengan iya Kakang apa kang dadi panyune Ki Dalang aku nyendikani kedah sirang jam wonten Tlaga Madirda iya Kakang aku bakal sirang jamat Kakang menawi mekaten kula badhe sirang jam wonten Tlaga Madirda niki ngetaken dawuh ayo sirang jam monggo Kang Mas kula dherekaken
matur nuwun sanipun Ki Dalang sejati kados pundi Bapak katerang. Gandeng kula samur sirang jamon tlaga masih uba rampen kinarya sarat anggenipun Murwakala sampun cumawis sedaya mila saking menika kula suwun enggal miwiti Murwakala wonten griya kula mriki Kyai Dalang ngetaken dawuh Kakang Semar. Kula coba tritine kabeh piranti kanggo Murwakala apa wis cumawis lan ora ana kang kaji jenenge kula tritine Kyai Dalang. Matur wontenipun Ki Dalang sejati. Piye Kang sedaya uba rampen syarat sajen kangge Murwakala mboten wonten ingkang cicit, mboten wonten ingkang kekirangan, sedaya sampun jangkep sedaya. Mila saking menika Ki Dalang kula suwun enggal miwiti Murwakala wonten griyanipun Bapak kateran. Iya, Kakang ayo nyuwun sang Gusti Kang Maha Kawasa mampir apa kang dadi paning Bapak kateran aja sampe kala disembadani kelawan Gusti Kang Maha Kawasa. Ngetokaken dawuh. Ibu bumi Bapak kuasa Bapak Adam Ibu kula sedekat kula rugen darem dumateng kaki danyang nini danyang kang rumeksa ing pathuk panjen lan leluhur kula mewah leluhuripun Bapak kateran lan ingkang babat desa panjen niaten sun kuduk biru putih kuku sing menyan biru kuning gandane menyan kengejati arenge menyanku Gondopuro sumebara ing akasa sumundure ngawiyat rumebesing Bantala dupaku dupa mulya kangge mulyakake nggonku Murwakala ana dawuhane Bapak kateran. Duh Gusti Jut Gusti ingkang Maha Suci kula musi dhateng kesucian wujud sae ingkang leres kula nyuwun kuat lan wilujeng anggen kula Murwakala kula nyuwun daya katenangan katentreman saking panguwasaning Gusti ingkang Maha Suci pinaring kabul anggen kula Murwakala pinaring kuat lan wilujeng anggen kula nyambut damel wonten swasana bebaya ingkang awon jengges tenung santet kemodong dhateng wujud kula lan wujudipun Bapak kateran sak kulawarga mugi dipun sisihaken kan Gusti ingkang Maha Suci kula nyuwun kuat lan wilujeng sampurane puja kang prayoga netengsun badhe mayang lungguh ibu bumi bokong kelemah lumpur teles bauku keblat sekawan 5 pancer tanganku kalimah ngawe tutuk kurang ngalah panggungku jagat kelirku rino lan wengi wayangku Kanjeng Nabi Rasul kotakku jiwa ragaku saronku gentengi pikir gendere kekat endangku pandedring ati kempulku mega pengalap-alap gongku ageng patrima buwana campuran puja kang prayoga niatingsun mayang aja nyucuk si jabang bayi nyucuk sak tekliwure sing gadah griya aja ganggu gawe si jabang bayi wong loro pinaringana mulya waras bali amrene segara dhuwur ana wong dudu wong ana wing dudu wing ana geni dudu geni ana banyu dudu banyu ana geni gedhe saka kulon genine Sang Hyang Bathara Guru bali amres nyang segara kulon ana geni gedhe saka lor genine Sang Hyang Bathara Brahma bali amrene segara lor ana geni gedhe saka etan genine Sang Hyang Bathara Indra bali amres nang segara etan ana geni gedhe saka kidul genine Sang Hyang Bathara Sambu bali amres segara kidul ana geni gedhe saka dhuwur genine Sang Hyang Bathara Bayu bali amrene segara dhuwur ana geni gedhe saka ngesor genine Sang Hyang Bathara Penyarian bali amrene segara ngisor awa putih rupane tulakno ambresa nyang segara kulbu geni susan yen durung picak matamu bali ambles segarane jagat balake tumaruna balungku wesi kulitku panektiku panglarku singgih ototku kawat balungku wesi mripatku arka tanganku kalimah ngawe iku ngalah juga ngisi rungin sungsang kang prayoga birangan samudra ana wong dudu wong ana wing dudu wing yen iki kama salah binuang ana gunung aja sira tangi enekno perbawa lindulan darat disampurane Bapak Dalang sejati kinuting tias sing dadi sirah kinuting purwa sing dadi mripat kinuting manik sing dadi tutuk kinuting minyak molah dadi kuping kinuting manik dadi gulu kinuting molah sing dadi peru kinuting sira sing dadi jantung kinuting minyak molah dadi baune kinuting sireng manik sing dadi netra aja ndorong aja ngantek ana sak jroning bumi disampurnakne Bapak Dalang sejati dina legi dadi pengambu dina paing dadi paningal dina pon dadi rasa
dina wage dadi pangucap, dina kliwon dadi rasa sejati, dina setu dadi ulu, dina akad dadi kulit, dina Senin dadi daging, dina Selasa dadi getih, dina Rebo dadi otot, dina Kemis dadi balung sungsum, dina Jumat dadi sirah. Bismillahirrahmanirrahim. Ingsun namung sedulur ingsun 4 5 badan dat olah kang ana napasku, sukma segondo kang ana netraku, ya aku luputa pangonto-onto luwih pengendikan si sekutu, sir eling dat eling, sir meneng dat meneng, ingsun dat kang meneng, sir cipta rasa kumala putih yaiku gurune ngelmu iki kabeh, manik mulya panggonane Waderoh Muhammad kang dadi kuwayang aku apal Allahu Akbar. Akate wong sak panjen iki kabeh ingsun sesuyut marang dadi ingsun teka meneng teka sirep dadi wong sak panjen sirep sak tekaku. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Bismillahirrahmanirrahim. Ilah rupane ingsun, ilah pangeran ingsun, badane urip ingsun, urip tan kenaning pati, eling tan kenaning lali. Mulya aja salah paran, datan kawuran dat langgeng oleh marganing gampang panesun lanang sejati manjing sukmane Muhammad sejati kudratullah menungso sejati kabar-kabar sampurna iman rabuka sapa iman ira sadune ora ana pangeran kanthi Allah ajilalah aku nggahnya menyang perlapan wahyu jabang bayi kang nyawa jabang bayi kang mengku nyawaku aku mbiyen duwe sedulur saya ketemu sedulur kelingan kawitane dipedhot pedang kencana linandesan masinangkling pedhot ingsun lawan sira rumat lunggone cetak. Assalamualaikum salam. Iman prabuka sapa imanira satune ora ana pangeran kanthi Allah ajilalah aku nggahnya menang perlapan wahyu wahyu widodo tumuruna ana mbun-mbun aku wahyu kayun tumuruna ning paningaku wahyu cakrane ngrat tumurun ning tutukku. Bismillahirrahmanirrahim. Awang-awang wung-wung gedhe sak payung agung tak panake barat angin dadi udan angun dane wong sak buane kabeh gedhe cilik tua nom lanang wadon kafir Islam jin setan peri perayangan padha suyut marang aku aja lamen jalma menungso ora suyut marang aku atung kayu watu padha suyut marang aku saking mandine kang panah tak panah gunung guntur tak panah segara gedhe asat tak panah kayu gedhe rubuh tak panah umbak gedhe lulut tak panake bromo gedhe lulut kutu-kutu walangan togo padha lulut ya aku sekmane Sri Gunggu. Bismillahirrahmanirrahim. Pulung mulya jine Bagindo Sleman ora ana Bagindo Sleman ya aku Bagindo Sleman ana sukma saka wetan sekmane wong sak panjen panembah marang aku ana sukma saka kidul sekmane wong sak panjen marembah marang aku ana sukma saka kulon sekmane wong sak panjen marembah marang aku ana sukma saka lor sekmane wong sak panjen marembah marang aku ora ana Bagindo Sleman ya aku Bagindo Sleman. Aku ngatek ana satenging bener lungguhku manik kumointen ring sama malaikat 4 bawahke dina 7 pasalan 5 sejatine malaikat kang saka etan putih rupane kang saka kidul abang rupane kang saka kulon kuning rupane kang saka lor ireng rupane awal jual akhir paninganyo kabeh padang mas kemawang Allah sejatine urip kula nyuwun sumute wong sak panjen marang aku sumuyut saking kersaning Allah. Gunung-gunung pelunggu aku kapindhung perbawaku macan galak ing dadaku singa barong ing bokongku kilat latit kecepku gelap sayuta pangucapku gelap saketi panggetak kerep sir omeng kabeh marang aku. Bismillahirrahmanirrahim. Sukma yang kang dadak sukma kawula aku bareng srengenge sumirat areng kembang setaman aku bareng srengenge bedhug areng kembang satirta aku bareng srengenge asar aranku mbang sati delo bagus rupaku arum gandaku aku lagi waringin tumuruna ditandur tengah segara lepi lemah kencana perjapaku kuwur kembang kulintang sariku rembulan singon dulu singon deleng wong saking iki kabeh nyawa aku. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum salam. Nabi Sulaiman pastenku, Nabi Daud suaraku, Nabi Yusuf rupaku, Surya saka wetan paningalku, rembulan saka kulon cahyaku, lintang adir pepundhenku, menungso kang urip sak lumeng bumi tak sapung mlumpuk mrene, Banaspati gendruwo tak sapun cat menyang segara kidul kali siji, danyang patuk panjen anu guwa tentremno, slametno, kabelno, tekakno wong kanan kiri, mubeng tepung gelang lanang wadon kabeh.
sapu jagat yen sira nuti panyuwunku apa kang jumeneng ana paningalku iki mung sani aturku Muhammad ilahi rabbal alamin. Assalamualaikum salam Sri Sedono Sri Sedani moga kepah moga kepuh padha sira mrene aku njaluk sandang lan pangan aku njaluk emas lan picis aku njaluk dodot lan sewek nur sirep arane sandang nur cahya putih arane pangan roh adam roh sebarang manik aja sira takon ra guru rahira wis ana ingsun bro asih marang ingsun ana donya metu saka guwa sira kurung dicipta teka digoleki gampang saking kersane Allah. Assalamualaikum salam sang ari-ari abang cahyane ati sang ari-ari ijo cahyane teru sang ari-ari kuning cahyane purus sang ari-ari ireng cahyane lipo sun njaluk katenira tumo yen dadi kondhuwa yen ora dadi dadekno Sadara makadem sapin tompotan satu bangsa yen ena mancing cahya yen mung mancing kita gigirira. Assalamualaikum salam tantu putih to sing toget sira ana anane Pangeran layu mancing mligi jroning dodo sajroning dodo nulung besok maning Allah. Assalamualaikum salam kun nyawaku sedulur ketuwa kang mertapa ana jroning kuwayang aku kang madha rupa kang nunggarasa endi sira metuwa kudu ngono aku pagrana aku ling-ling ana aku kang jumeneng Allah ana jroning guwa gardaku tetep tanpa nowah lan gingsir. Assalamualaikum salam sang kitab putih aja sira maca musik yen ndak mapaku kubung putih long putih ya aku lungguh ngalah. Bismillahirrahmanirrahim semata kajiku dina 5 oparane dina pasaran dina legi bagus rejate pepakno sedulurku bau kiwa bau tengen sikil kiwa sikil tengen ireng amping kiwa lan tengen ingsun pinayungan malaikat ngislan dhuwur ingsun pinayungan malaikat 144 sira reksanen badan ingsun lan badani bapa kateran sak kulawarga ana kang cidrala balekno oparane dina paing bagus palaria pepakna sedulurku bau kiwa bau tengen sikil kiwa sikil tengen ireng amping kiwa lan tengen ingsun pinayungan malaikat ngislan dhuwur ingsun pinayungan malaikat 144 sira reksan badan ingsun lan badane bapa kateran sak kulawarga ana kang cidrala balekno oparane dina pon bagus rejakun pepakna sedulurku bau kiwa bau tengen ireng amping kiwa lan tengen ingsun pinayungan malaikat ngislan dhuwur ingsun pinayungan malaikat 144 sira reksan badan ingsun lan badane bapa kateran sak kulawarga ana kang cidrala balekno oparane dina wage mbok dhewe rengganis pepakna sedulurku bau kiwa bau tengen sikil kiwa sikil tengen ireng amping kiwa lan tengen ingsun pinayungan malaikat ngislan dhuwur ingsun pinayungan malaikat 144 sira reksan badan ingsun lan badane bapa kateran sak keluarga ana kang cidrala balekno oparane dina kiwon mbok dewi orean pepakna sedulurku bau kiwa bau tengen ireng amping kiwa lan tengen ingsun pinayungan malaikat ngislan dhuwur ingsun pinayungan malaikat 144 sira reksan badan ingsun lan badane bapa kateran sak kulawarga ana kang cidrala balekno. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum salam ingsun toh jarine dat kang maha suci kang murba masesa kang kuwasa ngendika kun payakun dadi saciptaning ingsun ana sasedyaning ingsun teka saka karsaning ingsun metu saka putraning ingsun.
Bapak kateran kados sepundi ki dalang gandeng anggen kula Murwakala sampun paripurna parenga kula nyuwun pamit sak pengker kula griya niki sampun teru beda menapa gampang gasar anggen pados parupa jiwa awet anggenipun ngomong dumateng putra wayah lumintur rezekinipun memang ademan slaminipun anggenipun gegesangan wonten panjen mriki inggih mugi-mugi Gusti ingkang Maha Kawasa ngabulaken ingkang dados penjaga kula ki dalang iya ya Kakang Dalang sejati, piye jajar kala? Bareng Kakang Dalang sejati matek malam sewu kelilusan bebayuku. Aku tak sumingkir saka karang pomane Bapak kateran kene. Iya, jajar kala. Nanging sadurunge sumingkir aku njaluk sajen nggonmu ngruwat ya Kakang. Yen ana ya gawanen, yen ora ana aja mbok golek kabeh wae. Kuwi tak jaluk tak waratake marang para baju bareng kalben kasembatan. Gegayane ingkang mengku gati yung Bapak kateran sak keluarga kang kinangka bisa kasumbatan. Iya belajar kalau merema sama tak balik ke marang asal mula. Iya tak jauh Kakang. Kepareng kula nyuwun pamit inggih sembah kula ingkang miring paduka Ki Dalang ayo Kakang Semar kaselak dadi pangarep paris Sang Hyang Bathara Guna sawi Ki Dalang kula dherekaken. Dayu, nggih Kakang Semar. Pengendikan iki dalang, mbok menawa wis ana kang kecicir, ana kang kliwatan, ana sabet-sabone Bapak kateran kene, gandeng sira ki dewaning angin. Angin Garuda sing mbok darbeke nggata makna kabeh apa kang dadi penjangkane Bapak kateran disembadani Gusti Kang Maha Kawasa Bayu. Ya tak tindakake Kakang Semar, tindakna Bathara Bayu. Sekarang. Kuwi sekarang mriki salah kita. Omongan. Niki pangkat iki. Barek masih barek. Kawan ngoten wis tunggal sing ajengan. Wis saking anu etan bojanipun. Alot ngulon ngidul ngoten. Niki mengke banyu niki dipungaken wonten trites ngoten. Nggih sing etan iki ngenten niku palane terus titik-titik mawon nggih iso teko kene lan pun turang gitu titik-titik mawon dan jam iki malih. Niki mengke inggih raup sak keluarga ngoten sarane pun cekap anggen kula Murwakala mugi-mugi Gusti ngabulaken lan mungkin ada lantaran mugi Pak Kaperan sak keluarga gampang kaseneng Pak Pampur jiwa awet anggen ngomong putra wayah kula pareng pamit. Nggih. Monggo Pak Dalang dipun ujupaken sing kanca mriki sing kulino ujupaken wonten mawon. Pun Rogi nanti Pak sing urung iki. Oh ya. Nang ya, Pak. Ini siapa, Pak?
Karo Mbak tak sodok nih. Oh kamu mana? Gini lho, lek angin-angin kuwi lho. Dua lho, angin bolong lho kamu. Timur timale dilemeng sore ae. Iya numpak dong mrene cethok aku iki lho wis simane cilik. Iya, 62. Yang penting enggak 55. Hampir. Kudu turu iki. Pas menang kayak aku kasih kuning. Kalau kamu aku ada. Gerah kok nang kono ngale kene. Ya nyebat Kan iki tak melek. oh wis. Mulai mulai nah. Jebratnya apa? Alhamdulillah ini pas itu. Beatere klamben orang kan juga ambil yo. Iya lho, bisane tremos, dijokin nah. Wis lho.
Karena nemplok gitu. Ora patut to. Ora patut golek no pade ora lho dhisik. Kenapa ada tadi? Lalu dia cek. Kan bareng iya kayak lucu deh mami. Mama, ini wajah bilang dia boleh tak bareng karo Robi bareng iki. Bayang ini pakai foto. Ane neng kono ge ora ning kene. Banyak kecil kelapa. Sawit. Kira-kira kanan. Tani ora marut to. Larang ngambere jangan jenengan. Iya ya. Nambah cek pasar. Lara tahu kita kok. Sisik.